salah jalan bolo. Rundingan sik bola. Nganti dulu. Apa sing bareng? Rundingan dulu nyanti sidone yarae. Amo wis ana. Kakek kamu itu. Tapi saya keluar yo obrak hal pada ono kae. Pada muncul nang tengah. Itu untuk anu obrak. Oh, jen kemberonjal bola dalane. Sampai teko. Kayaknya aman. Udah dijaring. Apa tuh bisa medun? Tengah ya. Halus ya. Eh? Kadang oke bola itu tengah sini, dan sana, dan sana. Parkir dulu. Wah, kita ber1, 2, 3, 4, 5. Kita berlimo teman-teman. Kali ini kita berlimo. Tebing kita pilih yang sebelah sini. Yang sebelah sana itu ada orangnya yang mau mancing juga. Nah, tengah-tengah kono dun apa dun mancingnya dun? Ngelangi sik. Kacek salit. Ya. Neng kene apa mangkar bedul wis suwer memang ya kan. Berokeh kita masih. Nah, seperti ini spotnya luas sekali. Selamat sore teman-teman, jumpa lagi bersama Timbulan Desa di sini. Hari ini kita coba mancing malam lagi. Kali ini spotnya kidul rumah bolo, ndak ngulon kita. Dan kali ini kita berokeh, kita berlima. Ada Pak Penyot, kepala suku, dan ada bintang tamu Pak Puh Pogot dan anaknya geng Bedun. Hadun. Dan selalu boncos. Kowe boncos pirang dino dun wisan? Pirang nyangan? Akeh dino. Iki mang arep atus minta apa atus berkasiatan. Oh, kuwi alasane benyang ndak tahu adus bolo. Dadi boncos deh. Iki mengadus ya dadi dilok kasiate adus ya apa jale. Kita lihat saja nanti khasiatnya mandi itu seperti apa. Jadi seperti ini spotnya seperti yang saya tunjukkan tadi, luas sekali. Semoga saja ikannya nanti banyak teman-teman. Oke, begitu saja. Suaranya rada hilang bolo, rada ngring-ngriken. Oke, begitu saja teman-teman. Kita lanjut prepare dulu dan lanjut saja nanti kalau sudah ada cintanya. Oke, lanjut dulu bolo. A few moments later. Tas adus setrek, tas adus, jole. Biasanya di adus mang adus boleh setrek wong iki lho ngek lho. Mesem lho don pa ora mesem blas to. Jalan atul. Iya. Tutane. Bolo isine Karet pentil oleh lho. Trek bolo. Wah, apa ki? Wah, iwak tenan, woi. Wah, iwak tenan. Iwak tenan. Iwak tenan. Iya to, pacuk. Masuk. Tak buka nih dalane tenang iki, tenang. Wis lanjut. Lanjut. Setrek bolo.
Pangga wong sitok tok sing iso. Liyane boncos. Mati lho kaya arek dikumpul. Mati wae mencurigakan iki. Jangan Jun. Jangan weh. Ngomongane abdol terus bilang ini. Bandul tok. Ini kok gak mlebu. Lho kok ngetok kalau tadi bel di. Kan. Edar. Adur aku teko. Edar, bola edar. Bekok ukur-ukur bola. Ye, kakap bola yo ad bola. Panggah no. Iwak tenan ngono. Sing iso yo panggah kuwi lho, sing iso ki. Sing iso yo panggah wong sitok tok iki lho. Nah, iki lho Pak gedine Pak. Mantap. Ora mantap piye lho jale. Lah iya, Semono suwine nangé. liyane pokoke ndak iso. Lah iya piye liyane? Yo masuk panggan. Yo. Jos gandos. Lama bolo. Oke, lagu lama teman-teman. Sini waknya mek kuwi lho. Le. Poi abang e. Padahal babon-babon lho kakak. Nange mek kuwi tok. Jam wis mutung. Ini poi nyalahne yo, Dun. Aku lo wis adus. Dun. Aku lo wis adus padahal. Oke, seringkas bolo. Kita mau pindah seprot dulu. Bolo. Neng kene semangatnya sentek. Oke. Loh, kita mutung gas loh jadi. Jadi kita jumpa lagi saja kalau sudah sampai seprot baru. Oke, bolo. Sudah teka. Roar. Sudah teka, guys. Kita pindah ndak pati aduh bolo. Dekat-dekat saja pindah itu dah. Pindah 10 meter saja. Pokoknya spot baru, semangat baru nih bolo. Iwak embo. Jale. Jalanane 2 jam. Nih yo. Poplone ro iki. Kewan nih bolo. Cekrai. Pul, unteng-unteng. Oke, kita perjalanan dulu teman-teman untuk masuk ke sana. Ye, setrek nek bola. Iki lho. Pangga wong sitok tok lho, sing iso. Wah, iwake kecil-kecil. Kecil-kecil lho. Kayak mencurigakan. Agale kok ngene. Piye agale? Kecil-kecil kayak ngene bolo rasane. Panjang apa ikan bundel? Kecil. Bunder bola bunder. Gila. Yo wis ngene. Wes masuk. Dan gua kok kecil-kecil rek adoh 400 meter. Lu ning kono lu bolo wonge. Wonge ning kono lu wonge. Lu jangan. Jangan waduh. Ndak re. Lu. Woi. Melengkingkung. Gas. Woi. Gas. Woi, kilo bajai. Melengking tajam, guys. Melengkung. Woi, rada mepet ini waduh. Wah, pepet nih. bagus. Iwake sing ngombo, ha. Wis tanmel bagus sih. Lho, suwi ben kata gede bolo. Iya. Tene suwi sampai tengah wengi. Iya, tengah wengi ritek. Iki lho. Penggurine serpereng bolo. Lho. Iwak tenanan iki. Tenan to. Lho. Kerang meter perek, Boy. Iwak nang serpereng. Ora nyedek sing duwe. Ah, iki lho bolo gambare. Ngene iki Nang serpereng tuh. Gede deh jai. Iwak enak apa ora ngene iki? Paling pengur-pengur piye kuwi. Pahit. Roh rupane tenan, Mbok. Seru tenan. Tunggale. Kasih Engko golek. sitake. Kae piye? Halo Radun. Karek awake itu surugane itu. Iya. Iki lho berdua lho sing ngono. Iya, karek. Karo kae bar iki. Waduh dong edan. Mamlaker pajunge. Wah, jane yo. Boy, Iwak jane. jene ya iwak bolo. Jene sisi lumayan lho, tapi kok ya arang kading arang-arang. Lek babon bolo ditutui babon jelek. Ben rene wonge. Rek ora kesemplah. Go. Iki lho. Iya, cendak kembik ndak apa bolo jarene. Roh wis dhuwur nyolot dhewe. tekan dhuwur. Wis lumayan lah, tambah neh. Wis mending. Ngemi bolo.
Ada tau, lek rukun. Diam sik. Lho, mine. Ini lho. Dulang, Pak. Haup. Po. Piye, Dun? Mantap. Aku lu wis mandi, Dun. Iya lho, sampai bar. Masa aku wae malah ireng. Wah, bapak kok ireng ngono. Mi kopi. Haup. Aku jar maam sik bolo sing ngono sik, mami. Asli sik kuwi mau pangkat. Kok gede ini. Mantap apa teh? Iya, Dun. Hah? Dendeng dulu, dendeng. Trek bolo, lagi ngusep tapi bolo. Dira glendeng. Guru ngono. Pangan detak ngusep bolo kae. Yo lahir. Ora demen to video jale. Enggak sida. Wes engko lek kena neh tak lanjutkan. Lanjut bolo. Apa wujude bolo tak ngusep bolo. Pucukane ora mungker blas bolo. Yo. Jegokane bekoke lho bolo. Jegokane. Mangan jegokan trimo. Aduh gancok. Mangan jegokan trimo kakap bolo guran. Wah, iki lho bolo. Wah, taliku ndak ketok rotor ini. Tak taleni malah sana. Aduh. Nah, iki lho. Pajeng nek mene bolo. Mangan jegokan, rangkan huke 3 bolo. Hook nomor 10 Obama iki. Wah, masuk ta we ya. Wah, setengah kilo bolo. Blenger jae. Poe Wes gandos. lho. Wis. Sampai arep mati san klenger setengah. Nyantol suwi bolo tetekan. Wis, masuk. Masuk. Wes gandos. Wah, oleh Pak Tukem bolo iki. Kalau numpan bolo. Kalau numpan. Tak cantole. Kuwi oleh waduh ning ujung kono bolo. Ambek iki ha, Pak. Nah, ambek tambah iki bolo. Tambah. Iya. Wis ndak kuat melek bocah. Tambah neh bolo, ndak kesoting soalnya waduh banget ning kono. Apa, Pak? Libak. Aduh. Abang. Wis, bagus. Tambah neh. Glenuk bolo. Trek ado romo bolo. Wono. Dolone koyo begini iki. Ronggosan tok dolane bolo. Lho, yang setrek nang kene lho nggone. Roh dhewe lengkungane nyasang pereng. Yo. Pajung lemu. Yo, jenis semono iki lho. Iki eneng neh, urip neh motone. Bentar sampai jam tengah wengi. Jam tengah wengi. Oh, jam tengah wengi ngene lho. Wah. Nyepak bolo sian. Kudune betah melek, ora betah Iya. melek ora leh iwak iki lho, ngene iki lho, iwake ngene lho. Yo, masuk juas. Sek. Halus. Trek bolo tak rasani langsung lup. Ora.
Sing rasane aku bolo yang setrek kok kene piye. Maksude kira-kira. Wes semono aja dudur ra ketok ning HP. Lengkungannya lah mantep loh. Loh. Jangkar. Kan tidak umum Jan. banget Mang. Masuk belum? Lop jen lagi ngomong lah gua dia langsung dilop. Lagi tirasan Pak. Lop Rasanya langsung dilop lho apa. Mang langsung geli Pak sak Mantap jiwa. tengah motor ngetul-ngetul Iya. pangkat. Mantul. Mantul. Masuk. Wah. Emang kuwi lho bolo siji lho ya. Wih. Suasana pagi masih kita tembus pagi. Wih. Oleh nyama bengi bolo. Ya aku tak ada wong ndak turu teko isuk oleh imbuh iki bolo. Iki. Opae nunggoni teko isuk. Wah. Tak bakar langsung. Wih. Hasil iku bolo. Nah, lumayan. Halo ndak Paduk? Halo ndak Paduk? Diam-diam merayap dia, guys. Oke, selamat pagi teman-teman. Ya sing ngono kuwi bolo, pokoke selamat pagi tak dudu ya hasilnya. Kita mancing mambengi bolo. Wis. Babon bolo. Sese lho. Kuwi yo. Babin. Sing boncos apa sing boncos? Ardan. Oh, aku nah. Ardan lo sudah mandi. Ada karo Pak Penyot goncos. Boncos guys, kepala suku merajai bolo tadi malam. Kepala suku menyeter. Pak, iwakku gosong belum bakar iwak aku sih. Nah. Wis kesusu bedarek mulih dan bolo. Oke, begitu saja teman-teman. Kita akhiri saja bolong kita pada malam hari tadi sampai ini pagi. Dan terima kasih yang sudah menonton sampai habis. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya bolo. Oke, jumpa lagi di konten-konten berikutnya. Bye bye.